piye dur lemuk remuk lemuk wis rekane ngeleke kali petluk petluk kowe mundula mumpung kowe durung dilanjap dening kulawa emengi jen tanpa luang nek nganti kowe engko mungso kulawa kowe kalah petruk ndupak cangkem kula man mak bles bles ki ketusuk apa ngantem bles bres to maksud kula bres ning ra iso omong bres dadi bles wong genah iso omong bres kok wajal polo gantang gejloke lemah klekalke terus petruk mumbul dada kula didak kali petruk la iso ambegan man kula nek mboten kula mesti semaput sumpah pun la terus piye pun lo nyemanggaken lo kalah wis wis lemuk pokoke awake man. Wasisane Ngubotoro wayah Betoro jagat Iwati ayo ndadake kaget sira pati ingsun biji ana ngarsane ingsun Patih Wasisa Praja nun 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 inggih diweji semban kula pengayoman kula wonten ing madya padha prapting delahan wanter sabda pangandika paduka Gusti kula inggih sinuwun miji dhateng abdi kepatihan mugi andadosna ing kawuningan nalika ing abdi kepatihan mapan wonten ing sakjawining negari kumitir acara maras raos ing manahipun ing abdi pindurun salomba pinanjeneng alun-alun nanging sarwa wonten ngarsa paduka tebi saking raos kemarasan diweji awanter sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuhun Prabu Asmara Dewa pati wonten timbalan paran pawartaning nggone ringsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara mura matur marang panjenengan ingsun menawi paduka dangu bab tata rakiting negari sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek saka kapti akar luguring nusa bangsa tuwi negari ing sila bentar medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridane ngaprang sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepa kanca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji semban kula. Gawe bombong penggaling ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase. Lan kaprayogakna nggone rong adem ngarsane ingsun mati kawula nok-nok inggih diwaji. Sampun mboten kirang prayoga inggih kula ngabian tulung ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Aja ning padha saur manuk jeneng ingsun Adya Manem Brama marang rawing priyagung priyagung ing padha rawuh ana ing Gatulya negara ing Sila Bentar Purbawasisa wonten asta paduka Gusti kula ingkang sinuwun kula semanggaken paduka Gusti kula sanata patih ya kula nuwun sewu sampun kinten kula menika tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh menawing asmanipun mbok menawi kula mboten badhe lepat menapa para saestu ingkang sampun kemarang lenggah wonten ing Gatulya negaring Sila Bentar menika menawi mboten klentu ingkang kondang kumandhang ngebaki jagat panjenengan Sang Tapa Begawan Durna kula nuwun sewu panembahan menapa langkar kleresan mekaten ingkang dados aturipun ing abdi Punasmara Dewa kandak blek guduk sualu gembol sumarante sumarante hawela hawela kula nuwun inggih ngger leres menapa dados sabda pangandika paduka anak Prabu Asmara Dewa kula menika pandhita ing suka lima wonten ingkang sudi mestani dhateng kula kula pun Begawan Durna wilah dalah jagat Dewa Bathara menawi mekaten persasat negari kula menika pikantuk kanugrahan dene namung sak negari alit teko karawuhan Begawan Durna ingkang satuhu kondang
wonten ing jagat pundi kemawon sami priksa belipun pejengan dika menika sampun bilih Brahmana ingkang lantip panggraitanipun ingkang sampun buntas kawruhipun penemban. Matur nuwun, matur nuwun. Sangat andadosaken bombong raos sing manahipun ingkang Bapak ing Sukalima. Dene samangke kula saged sak pejagong lan paduka anak Prabu Asmaradewa. Tumrap ingkang Bapak ing Sukalima menika gesang wonten ing Madyapada menika menawi jembaraken pasrawungan. Menika mujudaken satunggiling kesugihan ingkang boten saged dipunukur mawi menapa kemawon, Nger. Leres penemban. Nanging saderengipun menawi kepareng kula ngaturaken pas ganpana kramiku njuk ngersanipun Sang Topo Begawan Durna ing Sukalima. Kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang Bapa. Namung kemarung kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Asmaradewa. Kula canjang pucaing weni dumawaing wijang urmeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging raka yuwanan mugi kepareng sumene ingkang sawetawis menawi mboten klintu ingkang ngandherekaken Sang Topo Begawan Durna menika kula ugi nate mireng asmanipun nanging nembe sepisan menika kula sak pejagung menapa paduka menika nalindring mandura nalindring mandura ingkang jejuluk Prabu Baladewa Sinuwun jagat wasisaning Ubathara Wayapura jagat Pathik Indra Jaladewaku Rama Prabu kasinggihan mekaten kula menika nalindring mandura pun Prabu Baladewa kuwi ladala inggih matur sangat panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jeng andika anak Prabu Mandura keparang rawuh wonten negaring sila bentar mriki awrat-awratipun nderekaken dhateng Bapa Begawan Durna anggenipun sampun keparang sowan wonten negaring sila bentar keparang kula aturaken salam taklimipun ingkang putra ing Mandura kunjuk ngersanipun jeng andika Kanjeng Rama Prabu Asmaradewa kula tampi andadosaken suka birawaning manah kula nggih mboten langkung kaske cakno anggen jeng andika lenggah Angger Baladewa sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantul ngersa paduka Rama Prabu Asmaradewa ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang abdi dene namung sak negari kula kemawon krawan para sepuh para minulya ing hari kelenggan menika kepareng tedhak wonten negari ing sila bentar nuwun sewu panjenengan menapa dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene jeng andika Sang Topo Begawan Durna rawuh wonten negari ing sila bentar upami kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping sangganing para nayaka miwah para punggawa monggo kula dhelaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra pun Asmaradewa penemban. Sangat ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan, Nger. Dene mekaten miyos sing pangandika paduka andadosaken tentrem raos sing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima. Estunipun anggen kula sowan menika sepisan. Kula menika jejeripun Brahmana. Jernyatanipun pandhita menika kedah jembar pasrawunganipun. Nyatanipun nadya nembe sepisan menika kula sowan wonten regaring sila bentar mriki tanceping kekadangan paduka anak Prabu Asmaradewa. Kinten kula kadidene sampun sarawong pinten-pinten taun. Menika ndadosaken bombong raos sing manahipun ing Bapa ing Sukalima, Nger. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan, Panembahan. Ing mekaten daya-daya kula nyuwun dawuh, menggah menapa ta sababipun dene paduka kepareng rawuh. Lah, menika estunipun sowan kula mikira mboten saking bikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Inggih menika pun anak Prabu Duryudana sesembahan kula ing negari Ngastina. Semados kula angulari wonten pundi dunungipun negaring sila bentar. Keparenging dewa kula saged pinanggih praja ingkang disebut sila bentar lan sakmangke sampun saged pepanggen lan paduka anak Prabu Asmaradewa. Ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh menggah menapa ta sababipun dene jeng andika diutus dening Sinuwun Prabu ing Ngastina Sinuwun Prabu Duryudana supados rawuh wonten negaring sila bentar. Menapa dipun keparengaken radi mingset anggen kula ngabiyantun ngersa paduka samun ngantos duna dungkap panampi paduka anak Prabu Asmaradewa kula sumanggaken bapa penembaning Sukalima Sang Topo Begawan Durna hendra ingkang puspita rum asiring
samirana mre Sekar kadung ngas kandanyo raras renaning diyo mekaten nggih. Semanipun ing mbok ping sekali wonten negari ing sila bentar menika mboten sanes kejawen namung badhe nyuwun kawelasan dhateng paduka anak Prabu Asmaradewa. Magepokan kalian kawontenan negari Ngastina. Inggih menika ingkang dipun lampahi wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Kancan itu anak Prabu Duryudana menika bingung bingleng kenganglangan penggalihipun krana nampi pamutahipun atmajanipun inggih menika pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Kacarios Lesmana menika gandrung-gandrung kapirangu kapanduk beda ring katresnan. Monggo saras dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, Lesmana menika maloka bilih gandrung kalian putri saking negaring sila bentar atmajanipun Sang Prabu Asmaradewa. Inggih menika ingkang pewangi Dewi Asmarawati. Kula nuwun sewu, Nger. Menapa kepara nyata bilih panjenengan menika nggadahi putra putri ingkang ibaratipun sekar menika sampun ambabar gondo arum wonten negaring sila bentar menika jagat wasisaning butur wayah tur jagat ila dal menapa dipun dawuhaken Sang Topo Begawan Durna menika apan kepara saestu. Oh menawi ngaten cocok tegesipun Lesmana menika mboten damel-damel suraos utawi mboten damel-damel anggenipun gandrung kalian setunggiling wanita. Nyatanipun sareng kula upaya pinanggih negari sila bentar lan saged pinanggih lan paduka sinuwun Prabu Asmaradewa ing mekaten samangke kula menika sowan minangka wakilipun anak Prabu Duryudana angebun-bun enjang jejawah sonten sowan kula ngemis ngertos paduka anak Prabu Asmaradewa wonten suka lilaning penggalih ingkang putra-putri pun Dewi Asmarawati badhe kula boyong wonten negari Ngastina sampun kula cawisaken jempana joli-jolan pamboyong ing temanten putri samangke badhe timun daup dening pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu sinuwun. Menapa dipun dawuhaken bapa penemban durung menika apan kepara saestu? Kula menawa dados saksi tama. Nalika semanten ingkang abdipun Baladewa katimbalan sowan wonten gari Ngastina lan nampi dawuh panjenenganipun Yai Prabu Duryudana supados kula nderekaken jengkaripun bapa Begawan Durna sowan wonten negari sila bentar. Ingkang wigatos dados saksi tama badhe aturipun penemban durna menika ingkang kunjuk dhateng paduka Gusti kula ing sila bentar. Sangat boten nginten ing atasipun anak kula Lesmana Mandra Kumara menika pinanggih kaliyan ingkang putra pun Dewi Asmarawati menika namung medal margining pasumpenan ewadene sakmangke kababar kasunyatan wonten praja ingkang winastan sila bentar lan sakmangke kula wonten suka lelaning penggalih mulung penggalih paduka sinuwun Prabu Asmaradewa keparenga sakmangke maringaken dhateng ingkang putra sangat mesaken dhateng kawontenanipun Lesmana Mandra Kumara atmojo nalindro anggenipun gandrung-gandrung paribasanipun ngantos kados dene tiyang bambung tulut ngulurung mila sinuwun kula suwun kanthi sanget keparenga paduka maringaken dhateng putra kula boyo wonten negari Ngastina menika saestu lho nggih menika leres mboten kula kok damel-damel
Lesmana menika nuwun sewu najan Atmaja Nalendra ning mboten nampi kabejan sekedhik kemawon. Lesmana menika putra Nalendra ingkang mboten nampi kabejang sekedhik kemawon. Gesangipun menika tansah lara lapa, langkung-langkung babakan pawestri. Samun wong salwas Lesmana Mandra kumara menika badhe kepengin daup kalian putri Nalendra ewadene gagar wigar tenantuk karya. Putri Madukara ugi gagar, putri Darawati ugi gagar wigar tanpa karya. Kathah sanget putri ning Bramana ingkang dipun gayuh dening Lesmana, ewadene Lesmana menika ugi gagal mboten saged kasembatan daup. Wong salwangsul gayuh putri tartemtu cabaring damel. Oh, mesakaken sanget, Nger. Malah don nalika semanten menika mung kepengin rabi sinden we ora kelakon. Cobi. Mangka wis layang-layangan. Wis WA-WA-anan. Ewadene kok meso gagal. Lesmana menika setunggiling putra Nalendra ingkang mboten nampi kapejan sekedhik kemawon. Mila kula suwun kanthi sanget samangke menawi jengan diku anak Prabu kemarang maringaken ingkang putra. Tumuli ingkang putra kula boyo wonten negari ing Ngastina. Lajeng kula dhawuhaken ngampun Lesmana Mandra kumrawala supados saged sak rambut sarimbit. Kalian temanten kakung. Inggih. Kula mangertos Bapak Penemban. Oh, mesakaken, Nger, mesakaken. Mangka Lesmana menika sampun lulus sanggenipun mapan wonten ing bangku pasinaon. Nyatanipun ugi mboten wonten ingkang purun dipun rabi dalem Lesmana. Lesmana menika sakmenika sampun sarjana ekonomi. Menapa ngaten? Inggih. Nek nyatane ya wis ora gelem di pesapa-sapa menika lho. Sialipun Lesmana menika mapan wonten ing mriki menika. Mila, Nger. Nuwun sewu menawi jeneng ngantika maringaken dhateng Kang Putra. Oh, kula sangat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Panjenengan badhe dipun ninggahaken derajatipun. Nuwun sewu, panjenengan menika namung Nalendra alit. Negari menika namung negari alit. Menawi jeneng ngantika bebesanan kalian pun Prabu Duryudana. Nalendra ingkang kuncara Handayang Bawana jagat menika ngantos kebrebeken dhateng mandhangipun Prabu Duryudana. Sami kemawon panjenengan menika dipun angkat derajatipun dados besanipun Nalendra ingkang sugih bandha bandhu, sugih bandha tegesipun sugih brana picis, sugih bandhu tegesipun Nalendra ingkang abel bala raja. Cobi kula aturi manggalih. Negari menika mangke dipun bongkar. Lajeng dipun dantos ingkang langkung sae. Kula pitados panjenenganipun anak Prabu menika nadyan Nalendra nanging kula ngertos gadah kreta kencana namung setunggal. Nggih ta? Prabu Duryudana menika gadah kreta kencana cacahipun 127. Mangke kagem panjenengan selangkung. Anak Prabu Duryudana mboten badhe awel menawi peparing dhateng besanipun. Nggih, nanging kula nuwun sewu. Bapak Penemban Duna kula menika gesang menika namung sak madya kemawon. Leres. Lajeng kersanipun kula menika ugi bingung. Lho, bingungipun perkawis menapa? Menawi jeneng ngandika menika badhe mboyong dhateng anak kula, kula menika tiyang sepuh. Kula kinten kathah tiyang sepuh ingkang kepengin anakipun menika mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbau Denda. Kasinggihan. Nanging menawi kula maringaken menawi anak kula mboten purun dipun dhawuhipun Lesmana menika mangke ugi mboten sae kedadosanipun kosok wangsulipun menawi kula nduwa keparengipun Bapa Durna ning nek anak kula wis sambung tresna kalian Lesmana menika ugi mboten sae kedadosanipun sabab tumrap kula tiyang jejodhoan menika gegaranipun namung setunggal inggih menika tresna utawi seneng. Jalanan tiang keplok menika mboten badhe mungel menawi mboten tangan kalih menawi namung tangan setunggal menika mangke mboten badhe sae kedadosanipun. Ingkang temanten kakung ugi tresna, temanten putri ugi tresna. Menika gegaran ingkang kukuh bakuh tumrapipun tiyang ingkang badhe mangun bali wisma. Menika angka setunggal. Angka kalih kenceng. Lho, ngagem kenceng barang. Inggih. Ingkang kenceng menapanipun? Ingkang kenceng manahipun. Merga tiyang badhe nambut sreneng akrami menika nuwun sewu sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking. Nyatanipun wonten tetembungan garwa. Garwa menika rong pribadi ngemus dadi sak badan duwe ancas gegayuhaning urip
ingkang ditunggalake menika tegesipun garwa. Lho. Kok benten kalian nggen kula nggih? Garwa menika siji sigar siji dawa. Bapak Durna menika nek ngendika, lho nyatanipun sami ngendikaken ngaten kok, Gan. Jebul garwa menika rong pribadi sing wis dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas gegayane urip wis ditunggalake. Oh, menika sae, menika sae. Nek cantrik-cantrik kula menika sampe nyebataken garwa niku siji sigar siji dawa. Apa ora edan niku? Sampeyan kudune iso benerke. Mangke bade kula beneraken. Nggih. Menika ing ngangka salajengipun kepareng, tegesipun kepareng menika tiyang sepuhipun temanten kekalipun kedah sami-sami kepareng. Sebab tiang mangun Bali Wisma menika mboten kok njodhoaken awakipun piyambak nanging njodhoaken tiang sepuh tangga tepalih sanak kadang mitra kawruh lan sanes-sanesipun sedaya sampun sarujuk menika mangke menawi wonten bobol borot ing lampahan ubayane ora bakal bali njani. Oh, anjen ye leres-leres. Menapa menika mau, Gan? Siji seneng-seneng, loro kenceng-kenceng. Kaping tiganipun wilujeng utawi kepareng. Kaping tiganipun kepareng. Oh, sae menika. Petanganipun tiyang bangun Bali Wisma menawi patokan tigang perkawis menika sae. Nanging tumrap kula menika wonten saka lima menika mboten ngaten menika. Lho. Wonten saka lima mboten ngaten menika, mboten. Nanging petanganipun tasih petangan cara kina inggih menika Pancasuda. Pancasuda menika dos pundi? Pancasuda menika dinten kelahiranipun temanten kakung lan pasaranipun dipun jumlah dipun dadakaken setunggal kan kelahiranipun temanten putri lajeng mangke dipun suda 55. Malah cara kuno. Cara kuno, kuno banget menika. Inggih. Menawi turaipun siji utawi setunggal. Turaipun siji menika tegesipun pegat pati, tegese durung rampung le omah-omah salah siji tekaning pati, dadi rondo utawa duda. Oh ngaten. Inggih. Yen loro, loro menika jodoh. Tegesipun anggenipun bangun Bali Wisma menika mangke badhe jodoh. Jodoh tegesipun dipun tetunggalaken dhateng pangawasaning Dat Kamurweng Dat menawi telu. Telu menika wahyu. Wis jodoh kedunungan wahyu, menggok ngemplok obah mamah. Menika nek temu telu. Nek temune papat, nek ketemune papat menika pegat rezekine. Tegese nadan dikaya ngapa le golek dhuwit ning ora iso cemantel apa-apa mesti entek apa-apa mesti entek menika tiba papat. Bapak Duno wonten dawa nek tiba 5 sudah 5 sudah 5 kok tiba 5 nika pripun sudah 5 nika ora ana tiba 5 tibane ya entek 0 ndok tegese nek tiba 5 entek niku hitungane pripun? Nek tiba 5 entek niku hitungane rasa dijodhokke. Niku bakal entek-entekan. Lek rabi ya ora kepeneran jer padu wae, ora anak-anak bandane entek. Niku nek disuda-suda ora turah muni kaya ngoten niku. Ngaten. Kula tak takon. Napa wonten hitungane pinten tibane wong rabi menungso ning ora entuk menungso. Niku ya sengkring niku. Ampun kaya ngaten. Ah, kanca dhewe kok ngenani. Ora seneng ah kula. Kula niku namung takon, mboten sah ditakokke. Niku tiba loro seprapat. Loro seprapat. Nggih, menika namung nganu kok nggih menapa lelakon, lelakon sing kudu dilakoni. Nggih, mila saenipun kedadipun tenggo mangke kula ingkang badhe nanting dhateng anak kula pun Asmarawati kados pundi mangke aturipun anak kula kula suwun bapa menemban Durna miwasi nuwun mandura kedah nampi menapa kemawon ingkang kedah dados aturipun anak kula pun Asmarawati Premban sidhem jroning pasewakan wadyogong tanpa sabawa katraban dening sang Nalendratama mangu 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 nengi lerwung
sing tuko cipto berbuti mantono raras ing pung pung jadi ngantos paripus sami mbalwa jono nalika semanten kasaru geger jopo piak ngarso tangan pengmuriko sebar punamu apa tekan dadi darunane ora numancan suruh orang yang gajah medos kewandilan kejawi namung utusan saking negari Ngamarta nenggi abdi kinasih negari Ngamarta iki lho ra petro kantong boleh ing drajak-drajak dumrojok tanpa arpana karo cingak kang samya mulat mangrombreng karo kawula kanca piyak piyano daya minggir jalu dalan jalu dalan jalu dalan Trapsilaniro ngajamaken astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika makawi apronto yen ngandika makawi apronto Om Om
Dewa Bathara ya jagat pangestu ngono. Ila dalan. Nganti kaget penggali ingsun durung nganti tutup pun ku nampa pangandikaning Sang Topo Begawan Durna, lah kok dadi iki ana wujuding kawula cilik ingkang sowan ana ing negaring Sila Bentar. Mongko ndarang dak waspadake, dak tiling-tilingke. Iki kok kaya tau ngerti nadyan mung ana gambar-gambar sing sok diumbulke cah cilik-cilik kae. Nek ora kleru apa iki ingkang arane Petruk ngono kae apa piye? Nuwun amit pasang Kalimantabe tinebene iki lho deni dumawaing tawang towang. Sinuwun. Leres menapa ing dados pangendika paduka kula menika abdi Petruk Kantong Bolong. Ila dalah jagat Dewa Bathara. Wila disawang pasuryane wae wis gawe seneng. Ing atase ana pawongan kok awake sarwa dawa. Nggih wonten sing cendhek. Iya, Petruk rarjo sak praptamu. Tansah pinangan ing kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Nyuwun mangapunten kula badhe nyuwun priksa menapa leres menika ingkang winastan negari ing Sila Bentar. Awit kula dumugi wonten ing mergi ageng menika wonten gepura lajeng wonten tulisanipun Anda memasuki wilayah Sila Bentar. Napa leres? Iya iki negara ing Sila Bentar Petruk. Wah, lah nah ngaten ngen kula ketayalan kekalangan Maloyo persasat ngubengi jagat menika mboten sisih panggen kula ngabiyantara wonten sanipun mlebet mboten klentu Sinuhun Prabu Asmaradewa. Iya, ingsun nalinduring Sila Bentar Prabu Asmaradewa. Wah, matur suwun, matur suwun. Sidane ya kecekel angger wong tak takoni mesti ora do ngerti, wong tak takoni mesti do ora ngerti. Ya karang negaraku ki negara cilik, Petruk. Mboten napa-napa, mboten napa-napa cilik kali gedhe niku gumantung anggenipun ngasta bawa pemerintahan. Duwe negara gedhe ning nek kawulane pating slebar ora karu-karuan, kanane rusak, niku ya ora bakal apik. Ning duwe negara cilik, nek iso gawe tentrem para kawula mekasan mujudake kawula ingkang ayom ayom tentrem kanane gemah ripah loh jinawi menika malah langkung prayogi. Yo bener pancen mengkono Petruk. Petruk kowe padha slamet sak praptamu Petruk. Lho menika kados wontenipun Begawan Durna. Heeh. Aku pepundhenmu ing Soka 5. Weh la wilujeng Mbah bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestuku tampan ana ya Petruk. Nyun nggih. Karo sapa kowe? Piambak. Loh biasane ngejak Bagong. Lagi mboten cocok lahir batin kula karo Bagong. Perkarane apa sing jeneng kowe sedulur padha-padha anake Semar kok ora cocok? Mboten wonten perkara napa, wong ati niku ora iso diapusi, nek lagi ora cocok ya ora cocok, nek lagi cocok ya weh. Persasat ora iso genggang sarikma. Nek lagi ora cocok ya kula niku omongan wae moh. Oh ngono. Nggih. Ning ra ora ana apa-apa ta Petruk, mboten wonten apa-apa. Bagong ya ya slamet wae kakangmu Gareng ya slamet pangestunipun Penembahan Wilujeng. Prayogakno nggon mulungga. Meniki sampun mboten kirang prayogi Penembahan. Eh, Petruk Kantong Bolong Bolong Arjo sak praptamu. Wah, ngendikane nek kaya ngene iki mesti Sinuwun Mandura. Yo. Aku bendaramu Mandura. Wilujeng bekti kula kunjuk Sinuwun. Yo, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Pono kawan. Ana wigati apa dene jeneng sira ngabiyantara ning ngarsaning ingsun? Apa saka karep sira pribadi apa pancen diutus dening kepundhenmu Pandhawa. Sadrengipun kula matur keparang kula ngaturaken tebah Siti Sekul bidung teling rong klapa. Aturan ta ambek bilih wonten lupat kula anggen kula mujiat rasa paduka Sang Nata. Ora dadi ngopo Petruk, matur sembah nuwun. Ceritanipun Petruk nika nadyan wujuding mung loro saudon telu saurupan ning nuwun sewu dalu menika kula dados piyayi. Lho. Dadi piyayi lire piye? Mergi sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nek saka karep kula dhewe tetep Petruk niku dadi wong kere, tetep wong ora duwe ya mung sak batur. Ning gandeng sing kongkon kula niku para her-her sing utusan kula menika para minulya. Ing ngatasé Petruk menika mung kemana kawan kok dipercaya karo para her para minulya niku tegese kula kecipratan derajat pangkating sing utusan kalih kula.
sing utusan sira sapa. Nalika semanten Negaring Amarta menika ngawontenaken parapatan agung. Dedreg Rembak boten sanes kejawi namung badhe nglamar putra putri Negaring Sila Bentar atmajanipun Prabu Asmaradewa ingkang wangi Dewi Asmarawati. Nalika semanten sinten ingkang dipun dawuhi boten sami sagah krana sami dereng ngertos papanipun Negaring Sila Bentar. Kula ya ming meneng mawon wing drajate Petruk. Lah kok dumadakan sinuhun Prabu Darma Kusuma menika nuding kula Petruk teratap. Kula maju. Kowe sing seneng dolan, kowe sing seneng sombo mrana-mrana golek ana negara Sila Bentar lamaran Dewi Asmarawati ngaten menika tanpa nganggo dipikir panjang. Kula tumunten budal. Lah kok jebul teng dalan kula niku ya bingung ora ngerti gone kok mangkat kula niku. Bareng tekan dalan kula takon-takon terus dumugi wonten mriki menika. Mila sinuwun. Sowan kula menika dipun utus punden Pandhawa badhe mboyong ingkang putra putri wewangi Dewi Asmarawati badhe kula boyong wonten negari ing Ngamarta. Anakku bakal dikersake dening para Pandhawa. Nggih. Lho, lah sak banjure arep kanggo apa Petruk? Lho, dirabi. Ngaten. Sopo sing bakal dadi temanten lanang? Lah niki masih dalam musyawarah. Lho kusik. Wong nglamar wong wedok kok mantene durung cetha iki piye? Nglamar wong wedok kok mantene lanang durung cetha iki piye? Ah miki wau ya dedreg mergo sapa sing arep didhawuhake kali Ndara Dewi Asmarawati. Nek Ndara Werkudara, Ndara Werkudara niku garwane wis telu. Wau ditari kali Sinun Prabu Darma Kusuma. Apa kowe Werkudara? Wah. Wah. Kesel ngoten niku. Saya terus Ndara Janaka ini malah bojone ora iso ditung nang ndi-ndi eneng. Apa kowe Janaka? Ndara Janaka ya klecam-klecem. Raden Janaka wangsulane piye? Pengendikane piye? Menawi kula nderekke mawon Kakang Prabu, namung kula tak sumerep calon manten wedok. Kula selera menapa mboten. Raden Janaka ngendika ya nggih ayo kan. Nika niku karepe ya cocok karo atine, cocok karo rasane lagi dipek. Ayo angel. Iya. Lah ngono niku mboten nonton sing purun, terus Petruk didangu ning Ndara Puntadewa. Apa kowe Truk ngonten niku karo mesem? Kula nggih ngerti nek Ndara Puntadewa niku gojek. Kula meneh ah mboten kula niku arep sing nggo ragat apa nggo nyicil mendring bendina wae kang angel ora jamak-jamak. Kok malah arep rabi meneh kurang gawean. Lah terus arep dirapekke karo sapa? Perkara niki mengke gampil. Ning sing jelas niku rawuhipun Ndara Asmarawati ingkang putra menika wonten negari Ngamarta tartemtu mangke mboten badhe dawuh wonten juranging kasangsaran. Ning badhe dawuh wonten juranging kabagyan. Lha saking menika Gandeng Petruk ingkang dipun utus samangke kepareng nggale paduka sinipun Prabu Asmaradewa menggalihaken aturipun Petruk kaparingaken menapa mboten menika gumantung dhateng panjenengan. Menawi kaparingaken ngaturaken panuwun ingkang tanpa pamindhan nek mboten sebabe napa jalarane napa Ndara-ndara kula Pandhawa menika mesti kaning satriya sapa ta sing ora tepung karo Ndara Pandhawa. Ya ing bab samubarange ning apike Ndara Pandhawa niku kondang perkara becik lan kelakuane sing apik, mboten kok kondang perkara ala mboten. Dados ingkang putra dipun wengku dening para Pandhawa menika mangke sami kemawon panjenengan Sinuhun Prabu menika pikantuk kanugrahan krana pikantuk mantu salah setunggiling piranganipun Pandhawa pepundhen kula Pandhawa. Iya Petruk iya. Dados pundi kula namung kantun nenggo paringaken dhateng kula menapa mboten kula namung nenggo Sinuhun Prabu Asmaradewa. Mrai mboten nawa sampeyan panjenengan mboten welas kali kula. Monggo kula dipun kanteni Purbawasesa. Petruk, kowe tak kongkon ora entuk gawe bali tekan negara Ngamarta tak tugel gulumu. Ora to ya. Napa mboten rekoso? Kula niku wis mangkat blas ora disangoni. Tekan riki mengke ora entuk gawe mulih. Tekan negara Ngamarta takoni Sinuhun Prabu Darma Kusuma piye Petruk entuk gawe apa ora? Mboten sinuwun Werkudara idaken cengele Petruk.
nyet ilat kula melet leler mudhar. Panjenengan ora welas kali kula ya welas karo anak bojo kula, anak kula isih cilik-cilik, bojo kula isih cilik-cilik. Eh anu apa? Apa bojo kula? Iki nek omong sembrono, kula niku kula sembrono ya, omong tembu ngene kula. Sak karep kula. Iya, Petruk. Nggih, lha nek nyuwun ngapunten. Bojo kula ya barbaran nganti kula mati mergo kula ora entuk gawe napa mboten rekoso. Petruk, wonten dawuh. Kepiye nggonku bakal paring pangandikan kelawan jeneng poro sebabe ewuhaya penggalihku jalaranipun kowe ngerti sang topo begawan Durna rawuh merene sekalian kelawan nalindring mandura uga ngayunake anakku Asmarawati wewewewe niki iya nglamar Dewi Asmarawati iya pancen mengkono ajeng didhawuhke kalih anak Ngestina, putra Ngestina ya kuwi Raden Lesmana Mandra Kumara Petruk. Mangger yen sabar. Mangane sampean mengke kewirangan, kula aturi sabar. Sabar piye? Mergi panjenengan nek terus paring pangandikan, mergo kula mung derajate ngaceplik niki piyayi-piyayi, terus panjenengan ngebotke piyayi maringaken keputra dateng Begawan Durna kula nuwun sewu lho sinuwun kula nuwun sewu sing jeneng wong tuwa niku pengin anake seneng sing jeneng wong tuwa niku pengin anake mulya lahir lan batine la iya mesine kaya ngono oh nggih ning mboten nonton sing jeneng wong tuwa kok nyengsarake anake niku mboten nonton sewu siji wong tuwa sing tegel weruh anake sengsara luwe-luwe weruh anake urip ingin kebak kasangsaran menika mboten badhe wonten klebu aku pengen anakku kuwi seneng lahir lan batine lah nek putra panjenengan kepengin seneng lahir lan batine mang paringke kura dawuh kalih piranganipun para Pandhawa salah setunggal niyan panjenengan menika maringke ing putra menika kalian Begawan Durna wah cilaka lho kok cilaka tegese sampean pun tau ngerti Lesmana napa dereng Lesmana Mandra Kumara putra Narendra Ngastina nek jenenge aku wis ngerti ning nuwun sewu pasuryane aku durung ngerti nek pasuryane ya lumayan dedeg piadeg ya entuk nuwun sewu rupa ya entuk ning nuwun sewu uteke lho kusik kok nggonmu kasar uteke Lesmana piye piye iya lu tegese piye nuwun sewu kula nek rada maju ndak mireng kali sing do kawegan nggih iya rada kenter opo Lesmana ndamu sentir waduh cilaka iki rada maju mulih nggih rada maju iya rada kenter pekok ampun seru-seru pekok nggih sama nek priso mesti wah mesti malah kemekelen anak ratu kok saben dina melu parkir ning pasar niku nek mboten ngono mboten ngono nganggo rompi terusane parkir ngono prit ngoten niku Lesmana niku mongko nek bengi nyuluh kodhok lah niku kula kerep lho kok kowe ngerti lah kula kerep ngancani kok nek ora dikonco mesti ngebel kula Petruk aku kancane nyuluk kodhok. Kula niku ya seneng mawon wong kula ngancani nyuluk kodhok niku ya dikeki dhuwit dinaiki brana picis. Lah kula niku wong ora dhuwit dikeki brana picis ya manut wae nek didhawuhi kok ya. Lah napa sampeyan ajeng ikhlas? Napa sampeyan ajeng seneng? Putra panjenengan sing kondang ayu nganti jagat kebrebeken kok meng dipek karo wong pekok. Nuwun sewu lho niku. Kok meng dipek karo wong kendir? Ya bener brana picis pirang-pirang, derajat pangkat pirang-pirang. Ning apa wong kabagyaning batin menika mung cukup diwenehi derajat pangkat, diwenehi brana picis. Mboten. Kabagyaning batin menika nadan kekurangan derajat pangkat, kekurangan brana picis, ning nek uripe seneng, uripe kepenak, tresnan tintresnanan, sih sinian, niku bakal uripe kepenak. Arepa mung sarwa cukup. Ning arepa kebyukan brana picis, derajat pangkat dhuwure sondo langit, nek mung gerus teng ati, lho pripun? Monggo Lesmana niku pendak dina wah nika pancen anak ratu ning kok saking sugih terus mengentek-entekke dhuwit kok
wong wedok niku dikelumpukke teng kasatriyane. Terus nyeteli kok dosa, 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 dosa. Terus do ngomben-ombenan teler. Terus wah wis kaya ngenten iki kula niku ya sok melu soalé. Angge kok dienggo refreshing ning pisan pindho. Kelumpuk wong wedoke banget terus meja kursi disingkirke nyetel tip. Stuca duduca duca jare bosono ketok butel wonten nika wong nganti wis napa kaya ngene iku napa niku panjenengan ajeng rumangsa anak sampean seneng napa kaya ngene panjenengan rumangsa anak sampean bahagia mboten anak sampean malah kaya tiba teng jurange kasangsaran nek dipadak-padakke nek ditanding-tandingke ngudume anak ratu nanding-nandingke putra sampean dipenggalih sinuwun. Tinggal penjalan mangke getun timbo buri sego aduh walik lek ngomong ki mong sego wis dadi jenang ora bakal kulit dadi sego menek penjalan getun ping timbo buri ora iso nulungi anak sampean nek sampean maringi kalian Petro durung cetha temantene lanang ning nuwun sewu manten lanang waras kabeh tur yo manten lanang bagus kabeh tumindake apik kabeh nek sampean maringi teng Doro Lesmana wah sampun pojok karo sampean wong tua sing nglebokke anak sampean teng neraka jahanam niku yakin niku. Lole lole gancok bleguduk suau gembol sumolole sumoranti hawala hawala anak semaning jajalanan Petro kantong bolong menungso meng bantor gedi bal pitulikur wong alek nyelam lipat kowe iki meng kere kowe iki meng pono kawane kok ucap mundur wiri kaya grojokan nyerwetek kaya bedes sampun bapak tegalan apa mbok kira Begawan Durna ora krungu apa mbok kira Begawan Durna ora ngerti apa sing tak kandhake mireng to Mbah krungu areng apa kok nggih nyuwun ngapunten ora ana pangapura kanggo kowe wis ora ana pangapura kanggo kowe sapenakmu dhewe. Kowe ngias karo putra Ngastina putu Lesmana Mandra Kumara tok senggo Lesmana ki wong edan tok senggo Lesmana ki wong kentir ha apa ora mun sewu lah ho apa ora lho ho kae dudu perkaramu ya pancen Lesmana ki kurang saon pancen bener nek ora rasa dikandak-kandake ning kene wong natane Lesmana ki pengen rabi lah kok tok onceki eleke Lesmana dimenana Prabu Asmara Dewa ora maningake Asmarawati marang negara Ngastina mergo saka cangkemmu sing wis drangap-drangap tanpa aturan keparat kowe. Petro. Petro ana bolo. Waduh, dibut loro ya. Wonten dawuh. Kowe ngerti tatanan ora to? Kowe ngerti tatanan ora? Kowe iki wong tuwa bocah. Nek kowe wong tuwa mesti kowe nganggo aturan. Lemu omong nganggo aturan. Aja waton omong, ning omong nganggo waton. Sapa namu dhewe kowe ngias karo Lesmana Mandrakumara bola dewa iki dadi utusane Ki Prabu Durna supaya mboyong Asmarawati lha kok tak mentahke rembuge Begawan Durna oh pancen menungso ra tatanan gugu ngarepe dhewe rumangsaku tulus kumawasa dumeka dikongkon dening para Pandhawa terus rumangsaku kowe duwe kekuatan dumeka dikongkon dening para Pandhawa oh kowe wis ngina karo Lesmana Mandrakumara oh perkara iki aku ora trimo perkara iki aku ora trimo Petruk Kantong boleh rela ndandani bakardimu aku ora bakal wegah midono karo kowe mangriin mangriin ho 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 niki nek kula mengamingu ngenten iki suwe-suwe kula vertigo salah siji mawon sing nesu mengke perkara kedadeane napa mangkrubut loro kula ora wedi lho cangkeme salah siji iso ora salah siji iso ora iki ya mumet sih aku nak terane kaya ngene Petro nun karemu piye niki padha-padha ngayunake Dewi Asmarawati perkara diweneki sapa niku ora usah dadak sampean nesu-nesu kali kula aku nesu karo kowe mergo kowe ngelek-elek Lesmana Mandrakumara nuwun sewu kula ngemutaken sinuhun Prabu Asmaradewa aja nganti dawah wonten juranging kasangsaran neng nganti putrane menika diwengkut garwa dening Dara Lesmana Mandrakumara padha karo sinuhun Prabu Asmaradewa menika mentala nyumurupi kesangsaraning atmajaning Dara Asmaradewa inggih menika pun Dewi Asmarawati perkara kuwi mengko dudu perkaramu niki perkarane sinuhun Prabu Asmaradewa kowe karo aku nang kene iki padha-padha nglamar padha-padha nglamar kowe ora sangale elek karo penglamar liya
nuwun sewu kula mboten ngelek-elek ning kula ngaturke napa sing dumadi lan napa sejatine sing lakon. Tur napa sing kula kandhake niku mboten gawe-gawe, niku kenyataan, niku fakta. Lho, iya, ning rasa dema omongke ning kana-kana. Kula ngomongke niku mboten perkara kula ngelek-elek karo sampeyan, ning kula ngomongke kan Sinu Prabu Asmaradewa, aja nganti Sinu Prabu Asmaradewa menika nuwun sewu nyatane Sinu Prabu Asmaradewa niku ora kenal karo Lesmana Pandrakumara. Ora ngerti wujude. Dadi kudu diterangke wujude kaya ngapa, watake kaya ngapa, aja nganti Sinu Prabu Asmaradewa niku menglung malingke putrine ning atmajane sengsara uripe niku nek cara kula mboten pas. Ah, kok kian cangkem kowe, sampeyan yo kok kian cangkem. Lho. Kowe ngunake Begawan Durna cangkem. Lah niki jenenge apa nek kudu cangkem? Wong jenenge cangkem kok dadak. Kok sampeyan yo ngunake kula kok. Lho kowe meh batur, batur rak wujude. Ning tuwane tuwa Petro. Nek arep sopan santun ora sang ngunake cangkem wong tuwa. Sampeyan niku arep ketoke jenggote putih nek diitung umur arep Petro tuwa Petro arep sampeyan. Sampeyan lahir lagi wingi, Petrus berabad-abad urip teng alam donya. Ngunekke cangkeme sak penake dhewe. Apa dianggep aku ora wis wani ngunekke cangkemmu apa piye? Amung cangkem pendhita ya ngono kok. Diwedeni. Petrus sabar Petrus. Mangke riyen kula mboten marahi kok, niki sing marahi. Nek kula ken anteng kula ya anteng, kula ken nerem kula ya nerem, kula nek sabar kula ya sabar, kula ken ikhlas kula ya ikhlas. Nek Petrus dicamah Petrus dianggep wong kleru kula mo. Nyatane kowe kleru, kleruku nggon apa? Kowe iki ngelek-elek Lesmana, bola-bali di bolan-balani kaya ngono kuwi rembuke. Saniki ngeten mawon. Niat sampean pripun? Niat sampean pripun? Lho, kowe nantang karo Begawan Durna. Lho, Petruk iki biyen ra wedi karo sampean. Dadi nek sampean ngunak-unake Petruk kuwi sekalian mawon tak tantang karepmu piye? Wis ngono wae. Macem-macem mulai. Iki anggepe kok malangkrik iki. Wong tangan-tangane dhewe kok ora entuk. Apa kok kula malangkrik nyilih tangan sampean po? Ora nyilih tanganmu kok ora entuk ora. Rumangsane ora. Ha, sampean ngejak nopo? Kula Petro ning kene kaya ngene padhangane wani, petengane apa meneh? Rupak wani, jembar wani. Oh, ora sawao. Kula tak takon karo sampean ngejak apa ora sawao. Kondang bleguduk gembol semua lole semua ranti arep ngopo? Sampeyan arep jang apa? Yen ngono kuwi nantang karo Begawan Durna. Upama kula nantang sampeyan ajeng pripun? Dudu kene, bapane wong neter kadidayan. Ayo, imbangno kekuatane Begawan Durna. Wis salahke Begawan Durna. Boyongan Asmarawati. Mboten ngerti iki bapane wong neter kaya metu japa? Metu japa aja kesuwen. Ayo, Petro. Dadi malah kaya ngene kahanan sing dumadi pati nyatanipun mekaten krana sedaya menika awit kasulistyaning warni ingkang putra inggih menika pun Dewi Asmarawati bekasan akarya hujat kang samya tumingal
ndadosaken kathah para penglamar penglamar ingkang badhe kepingin amengku garwa ingkang putra. Terus aku kudu piye? Samangke Gusti kula ingkang sinuwun keparawanan teng dhateng ingkang putra. Inggih menika pun Gusti kula Dewi Asmarawati. Sakathahing penglamar menika mugi katuraken dhateng ingkang putra tumuntun sinten ingkang badhe kapilih dados guru lakinipun Gusti kula pun Dewi Asmarawati. Ngono ya, Te? Ih, kasinggan mekaten yo. Yen pancen kaya mengono bubar kang padha sebo. Jeneng ing Sunarso kundur medhatun. Prasto dapat tuwa Gusti kula ing sinuwun parmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik lan tatanen para kawula negara ing Sula bentar aja ngantun ing kasempyok ing aradan. Awit peperangan ingkang dumadi ya kuwi Begawan Durna kelawan Petruk Kanthong Bala. Menawi mbah duka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Kaya wis ora ana dawuh maneh Pati, mumun ngestaken dawuh. Purna gati ning mananggilan. Sanata asuh kundur kedaton jlok saking dampar kentono ki nampi gambaran gading kadheraken sanggaring polban cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloloro ing sami ngampil upacaraning keprabun. Kawis dingal saking mandra tindak Nyosri Naranata. Lamun katinon saking mandra kaya tansah reruntungan tindak Nyosri Naranata wau. Yo Petruk, aku sing tekan papan kene. Wonten menapa kok kula diyoyak karo Sata Kurawa? Petruk rasane dadak tedeng-aling-aling. Kowe wani ngembari marang sedyaning bapa Penembahan Durna sartaning Kakang Prabu Baladewa.
wektu dina iki aku didhawuhi supaya nyingkirake kowe. Nyingkirake pripun kersane? Kowe gelem bali apa ora? Kula purun wangsul nek kula entuk keterangan babagan Dewi Asmarawati putranipun Prabu Asmaradewa. Nek kula dereng entuk keterangan tentang Dewi Asmarawati kula nyuwun pangapunten, kula kepeksa ora gelem bali. Kowe ora wedi karo Soto Kurawa. Mangkene yen biyen ra wedi saiki ra wedi. Petruk ora tau wedi karo Soto Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng nyoba karo ponakan Petruk, monggo kula ladosi. Ning nek mengke Petruk menang karo Kurawa, sampeyan do kepirangan aja nyalah karo Petruk. Ora minggat sing arep ing Kartamarma kendharat dening tanganku. Monggo den kula ladosi. Ing mergane patimu panggah tak ayoni ndoro Kartamarma. Durmagati Petruk mundula aja gawe gegel tinimbane kowe dilanjap dening kala kulawa kowe mundula Petruk aku ngeman kalau kowe ngeman kalau nyawamu kowe lagi lepung dul
ciloko cilik lolo gede tekaning pati. Wong Salwangsul kula matur kali Paman Sengguni. Nek mungsu Petruk niku yen Kurawa dikon mungsu Petruk niku ibarate kaya dene timun mungsu duren. Kurawa nadyan kathah namung wujud timun, namung Petruk setunggal wujude duren. Dipun glundungi mesti mboten kanten-kantenan kawontenanipun. Kalah, kawon man kula nyemanggaken. Kula mboten saged menang kalian Petruk. Sepriko-sepriko kula menika gumun kadang nata kok kalah karo pono kawan karo wujute batur. Kula semanggaken man, satama ya kalah nggih pangestunipun kawon. Kowe anak pendhita ampuh ming mungsu Petruk kok nganti kalah nek cara aku isin. Kula semanggaken anggenipun badhe mestani nyatanipun kula kawon nyatanipun kula kalah. Dipun menapak-menapakno kalah ya kalah ora usah dadak. Kula kakehan alasan malah dipaido adik kula malah loro. Piye dur? Lemuk. Remuk wis. Rekane ngelekke kali Petruk kowe mundula, mumpung kowe durung dilanjap dening Kulawa. Kemengi jen tanpa luwang. Nek nganti kowe engko mungsa Kulawa kowe kalah, Petruk ndupak cangkem kula man. Mables. Blus ki ketusuk apa ngantem? Blus. Bres to. Maksud kula bres ning lha iso omong bres dadi blus. Wong genah iso omong bres kok. Wah ajal polo gantang gejloke lemah klekalke terus Petruk mumbul dodho kula didak kali Petruk. Lha iso ambegan men kula. Nek mboten kula mesti semaput sumpah pun. Lah terus piye? Pun lo nyemanggaken lo kalah wis. Lemuk pokoke awake man. Piye lah dar. Kurawa sapa sing arep maju ning pabaratan? Lho, sinipun Prabu Baladewa kok malah ditata-tata kaya dikapak. Kurawa sapa sing arep maju? Watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep mungsu Kurok Petruk apa? Kupit Petruk kantong bolong. Ora gelem mundur saka negara Sanus niki. Niki iki ngendi, Man? Sila bentar. Sila bentar. Ngayonake karo Asmara Semoyo. Asmarawati. Asmarawati. Bebe bareng mati tak wujuti. Maju oleh ngomong keleganan lintang keluar. Loro citraksi dadah sar keporo nyoto Petro ngopo kok kowe Bali ora kula Bali ken opo kok kowe rasa ngayonake Asmarawati Asmarawati arep dipek karo Lesmana Mandrakumara mumula kowe kalah terus nek kula ora gelem ngalah kowe perang karo aku. Perang karo sampean? Ho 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 ho. Oh. Pun mang pikir sampean omong ngoten niku. Udut, anu wis.
saniki ngeten, dipikir sing tenanan. Dipikir piye? Sing mirsani isih akeh. Bener. Isih akeh, mongko bar libukan ora do kundur. Betul. Kok kowe kan dadak ngomongke penonton ki maksudmu? Penonton sementen iki wis do medhek kabeh. Nek citraksi mungsuh Petro, niku mesti menang Petro. Nek nganti menang sampean, penonton sementen iki bali kabeh. Penonton sementen iki bali kabeh gelo, artine gelo. Citraksi kok menang karo Petro iki, luwe-luwe mesti ngembet dalange, dalange edan, dalange pekok. Citraksi kok menang karo Petro, niku sebagian. Betul. Nek nganti Pak Ratno kagul, sesuk tahun ngarep ora ditanggap meneh. Mergo kagul citraksi kok menang karo Petro. Mboten napa-napa, sampean menang kali kula ora masalah. Ning taun ngarep ora wayangan, sampean ning jero kotak nganti boso. Wo. Ha iya. Ha nggih. Mula sampean rasa mungsuh kali kula, dianggap bae menang kula, penonton puas, sing nanggap puas, sampean bali ora lara awake. Sesuk taun ngarep nek Pak Ratno kagungan rezeki nanggap meneh, citraksi pentas meneh. Wah, betul. Bener to? Bener. Pancen aku ora mikir tekan semono. Pun saniki bali mawon, bangane kula kalah, penonton sementen iki do ado-ado lho niki to, Ro. Ado-ado niki mesake. Do getun atine citraksi kok menang karo Petro iki do bubar bali do karo gemremeng balange edan pekok. Ora ngerti wayang citraksi kok menang karo Petro do getun kabeh. Siji ora ditanggap meneh, loro kucem asmane, tanggapan saya tuduh, saya sudo. Ora ana tanggapan sampeyan bosok neng kotak wiyaga do mrongos kabeh. Wo. Lah iya, nek sampean mulih nyelametke wong pirang-pirang. Petro, pripun? Seseke cak lenggah. Nggih. Aku tak balik. Oh. Lah sida perang. Rak, mbangane aku dadi wayang bosok. Ah. Luweng mundur kalah neng tetep kabudayan eksis. Ah nggih. Cocok. Tetep ngrembaka. Heeh. Neng nganti citraksi menang karo Petro mengko ndak do ora merti dusun. Bener. Mula aku tak bali wae ning tetep wayangan lancar. Lancar. Jen jaluk pamit lho. Piye, Cit? Wayangan lancar. Piye? Wayangan lancar. Iki perkara perang karo Petro kok dadi wayangan lancar iki piye? Ngeten, Man. Ngeten. Kulo maju. Heeh. Ketemu kalau PP Petro. PP Petro kulo tantang. Ha iya. PP Petro, aku tekan kene arep ngelabrak kowe. Terus Petro omong ngeten niku. Se sa. Sapi sabar ndodoro citraksi penonton ijik oke iki do ngarep-arep perang ning nek sampean kok menang karo Petro kula kalah penonton sing doa-doa-doa do numpak motor ngebit melakunan sapi turute niki bali kabeh getun mergo citraksi kok menang karo Petro lulwe gedene dadi perkara dianggap dalangi orang ngerti lakon dadalangi orang ngerti wayang citraksi kok menang karo Petro. Nggih to, Man? Heeh. Mula mbangane gawe kagol wong akeh, gedhe-gedhene mengko sik nanggap kagol, sesuk taun ngarep rawayangan meneh. Kula karo sampean bobo-bobosok ning kotak. Ora dienggo wayangan. Kriki titikus. Heeh. Luwung kula bali ning kesenian wayang tetep eksis. Cocok to? Gimana? Kok ora ana watu ya. Munggo ana watu tak kepruk ndasmu modar. Kok wong Pangeran Pati Kadarnata kok goblokmu. Loh, Man. Hmm. Dititi penggale. Mbangane kula ngamuk Petro kalah, sesok sepi nyenyet ora ana pertunjukan apa-apa. Nggih.
rasulan merti dusun dora nanggap ayang. Napa sampean gelem? Nganggur? Iya ya. Sisi sinden gelungane do didol. Memergo ora ana ayang. Wiwiyaga-wiyaga ikete dong njamur kabeh do ming do dipepe turut ngarepan. Mergo wayang ora ana mergo kesalahan teknis Citraksi kok menang karo Petro. Kesalahan sedikit membuat rusak semuanya. Nilam setitik susu sebelangga. Ngawur ora. Nek gawe ukara wis apenake dhewe. Ngiki-ngiki napa ta? Nah iya iya. Wis ono mundur ono minggat tenan. Lho, ampun Suman, kula niku nggo golek bener kok. Lah iya. Nggih menapa mboten? Ha iya. Awulung kula kalah ning wayang sesuk tetep ngrembaka. Sesuk taun ngarep Pak Ratno wayangan meneh. Merti dusun tetep jalan. Rasulan tetep jalan. Wayangan tetep eksis. Cacat. Cacat. Ha. Mbetara kok, ra. Kukula nggawa rek. Menemet cangkemmu. Loro ati. Wong kok dipringake becik ora kena. Wayangan tetep eksis. Bus tetep jalan. Kuwi bakale kepenak man. Lah iya wis ora omongan ro kowe wis. Mudaro. Sengit tenan. Rumahku Kurawa 100 kok sik petuk 90. Ora ana sing waras babar blas. Dur nun. Prangole nggih. Mungsuhe sinten, Man? Mungsuhe Petro kantong bolong dur. Wah, ajar. Petro ketibal 27. Wong elek nyolok meripat ming batur kok mungsuhe dur sasana. Man sekecake kula tak wangsul. Lho. Dur, si. Dur, won boten mawon, Man. Wis tekan adoh wonge. Ming mungsuh Petro kok gilane ra jamak-jamak. Nuwun sewu nggih anak Prabu Baladewa kados pundi lelampahan menika nggih. Maning jajaran sekretane bawono. Wah, iblis lanat Petro. Kantong bolong ketibal 27 wong ala nyolong mripat. Kowe derajate ming batur waningnya Smaranata Mandura Prabu Baladewa. Ece Smaranata Mandura Prabu Baladewa. Eh, Petro ora minggat grete nang kula dadi apa wae. Sing majurak dudu pegawan Durna ning Durna ngendelke sinuwun Mandura. Wah, bengok-bengok saka kadohan. Weh, Petro kantong bolo ora gelem minggat. Iki nata Mandura Prabu Baladewa tandang ana. Eh, dianggep Petro ming wedi digetak kaya ngono. Petro kulino disenggara macan. Petro kulino digetak-getak wong ning dalan nek digetak nata Mandura nek liyane dewe dinaing Petro. Eh, ayo, iki anake Semar, Prabu Petro kantong bolo regane ngene. Maning jajalan sekretane bawana iblis. Wah, kowe batur nek kok kemewat ucapmu kok ngregem jimat kowe wani ndelat wis abang barat. Kowe ngerti ora? Iki sapa? Iki sapa kowe, Tru? Lho, iki pita karo jenenge dhewe kok lali iki. Iki lah sampean niku sinten?
sampean Sinuwun Prabu Baladewa gini ngerti? Nggih, kula ngertos. Kersane pripun? Kowe bali. Kula diutus pepundhen Pandhawa Lundara. Ning nganti kula mboten entuk gawe saura-urane cilik entuk kabar pripun kabare Dewi Asmarawati. Kowe kantuk kula boyong wonten negari Ngamarta menapa mboten iku kabar sing gumathok kula aturke pepundhen kula para Pandhawa. Nek kula entuk kabar kula purun wangsul ning gandeng sing dawuh sampeyan, sampeyan ora nduwe menang nundung karo Petruk wong kula niku teng negara Sela bentar. Sing duwe menang niku Prabu Asmaradewa. Senadyan kathah-kathah panjenenganipun Sinuwun Prabu Mandura mboten ajeng kula agem ning nek seklimah ngendikanipun Sinuwun Prabu Asmaradewa. Badhe kula candhi engko jiman. Lho yen kono kowe wani karo Baladewa. Petruk tutuk watu sirammu mudhar kowe. Kowe nirake Baladewa, sampeyan iku senengane wis nesu sikik kok. Ora gelem ngrembug kanggo cara bedamen dirembug sarana musyawarah. Ngerti-ngerti anggere ana masalah terus. Ayo Prabu Baladewa. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Iki Prabu Waneng Pinto, Wasi Jaladara, jajan ora bayar, utang ora nyaur. Dapurmu. Kowe pokoke saiki bali. Nun, kowe bali. Nek kula mboten bali, kowe wani karo aku. Nuwun sewu, kula tetep mboten ajeng wangsul, mbane kula bali didukani karo Pundhen Pandhawa, luwung teng mriki kula modar kula wujuti. Lho. Wani tenan karo Baladewa. Eh lah nyuwun pangapunten lho den sak gedhakan iku kok peksa wani. Ora minggat karo maning Baladewa. Kuat nadai Kiai Nenggol aku meguru selawet taun karo kowe Petro. Mati dening aku. Sabar, Gir. Sabar, sabar. Rumbek marwa sing sang manggiat kurdo manggiat kurdo kok tekaping iko sang pinarwoso ngong iko sang pinarwoso ngong kula aturi sabar. Sinuwun Prabu Mandura kula aturi sabar. Sinuwun. Sampun ngantos dipun alang-alangi. Petruk saya ngias marang ingkang putra Panata Mandura Prabu Baladewa. Petruk saya ngece kalian kula. Petruk badhe kula tegeli. Menawi ngantos kateman mekaten ingkang getun panjenengan piyambak. Jur nyatanipun panjenengan menika tasih sedherekipun para Pandhawa tasih kepundhenipun para Pandhawa menawi ngantos panjenenganipun Sinuwun Prabu Mandura menika nyikara dhateng Petruk menika mangke saged kula wastani kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan mila perkawis menika kedadipun rembak kula ingkang badhe dados rono supados sak mangke mboten wonten ingkang kula anggep banjinde ban siladan sedaya badhe kula sami panjenengan ugi dayuh kula Petruk ugi dayuh kula. Lah sampeyan pun Sinuwun Asmaradewa kados pundi? Nalika semanten kula merpeki dhateng anak kula. Inggih menipun Asmarawati. Sareng anak kula dangu sinten ingkang badhe jatuh minangka dados jatuh kramanipun piyambakipun menika mak mboten milih-milih dhateng calon guru lakinipun. Namung wonten neruba pepanggil syarat pinanganten putri. Lho, syaratipun menapa? Syaratipun menapa Sinuwun? Waton temanten kakung saged batang cangkriman ingin dipunaturaken anak kula pun Asmarawati menika badhe dipun ladosi wonten ing Madyapada prapting delahan Sinuwun Mandura. Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna Kalangkung
kalangkung tresnaniro marang diabanon cinawi. Hong jagat paisane ngubutur wayaptur jagat. Waduh diwaji semban kulo sinuwun Prabu Asmara Dewa kulo ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jengandika saged nengahi perkawis menika. Malah samangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negaring Astina angombyong sowanipun pinanganten kakung. Supados saged ambatang cangkrimanipun ingkang putra putri inggih menika wonten Dewi Asmarawati menika langkung prayogi sinuwun. Sinten ingkang saged kundur sarta angombyong sowanipun pinanganten kakung menika samangke ingkang badhe tinampi pasuwitanipun saha anak kula badhe ngladosi dhateng piyantun kakung menika kula wawisinipun kula nyuwun pamit ngatos-atos sembah kula katur santawa begawan duna nggih mangke badhe kula aturaken kula nyuwun pamit sinuwun nggih sinuwun mugi-mugi lebet ing karya. Sira bali marang Projeng Amarta sapa ingkang tinuding dening para Pandhawa bakal mengku garwa anakku Asmarawati tumuli aturana tindak mrene lan batang cangkrimane anakku wadon. Oh inggih, iya ngono Petro. Oh inggih, matur sembah nuwun. Nah ingaten kula badhe wangsul dalan kula sampun pikantuk keterangan babakan ingkang putra putri Dewi Asmarawati. Iya, Petro aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati pun kawan. Muga-muga ora ana alangan nggonmu bali marang Praja Ngamarta lan bisa tatas titis sarta teteh nggonmu ngaturake apa kang dumadining negara ing sira bentar. Nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati pun kawan Petro aja kaya bocah cilik. Thank you.